Derek Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Ngawi dinyatakno positif kepapar COVID-19 teko dasar kasil swab sing ditokno Senin wingi. Lah dibedhek Kadinkes kepapar virus iku sakmarine sakgurunge nandangi pasien nang klinik duweke Kadinkes. Tim surveillance Dinas Kesehatan Ngawi langsung obat cepet ngelakokno tracing nang uwong sing dieruhi kontak rapet ambek Kepala Dinas Kesehatan Ngawi Yudono sing dinyatakno positif kepapar COVID-19. Gak me iku tok, tim yo nglakokno tracing nang uwong sing saksuwene 14 dina wingi bareng petukan antarane klebu uwong teko Dinkes dhewe. Kasih pencegahan barek pengendalian penyakit menular utawa P2PM Dinkes Ngawi Jaswadi ngomong saenggak-enggake ana 20 uwong sing wis di-tracing barek swab. Sampai saiki kasile wis dikirim nang Mojokerto ambek dikarepno jeke iso ndang dieruhi kasil swab iku sacepete. Teko akeh uwong sing diswab iku antarane teko jajaran kabit mbarek keluargae Kadinkes. Gak me iku tok, kabeh ruangan nang kantor Dinas Kesehatan langsung nglakokno sterilisasi ambek nyemprotno desinfektan. Antarane kendaraan dinas wae Kadinkes iku. Sauntara sampai saiki aktivitas kerjoe sik mlaku koyok biasane. Sauntara iku Bupati Ngawi Sulistiono benerno nek Kepala Dinas Kesehatan Kadinkes Ngawi dinyatakno positif kekonfirmasi positif COVID-19. Ambek cara mandiri Kadinkes nglakokno rapid test mbarek dieruhi kasile non reaktif. Mari ngono dilakokno rapid test mbarek dieruhi kasile non reaktif. Mari ngono dilakokno swab mbarek dieruhi kasile positif kepapar COVID-19. Dadine klastere dibedhek teko pasien sing tombo nang klinik sing kelebu karyawan pabrik nang Ngawi. Gawe dieruhi padha ambek datae Dinkes sampai tanggal 6 Oktober jam 12 awan mau, akeh pasien kekonfirmasi positif corona, akehe 124. Teko akeh iku sing dinyatakno waras ana 116 uwong, barek sing mati wong 7. Ito Wahyu CTV. Jakning warga sa-RT nang Kelurahan Surodi Kraman Ponorogo ape nglakoni tes swab. Tes swab iki ape dilakokno sakmarine wong-wong iku nyambangi tanggane sing babaran. Lah tapi tibake sing disambangi iku kekonfirmasi positif COVID-19. Petang 55 uwong teko 300 jiwa nang Dalan Ontoseno siji, Kelurahan Surodi Kraman, Kecamatan Ponorogo, Kabupaten Ponorogo kudu nglakono isolasi mandiri. Lah iki dilakokno polai salah siji mbok ndewor iku nglairno nang Rumah Sakit Harjono Ponorogo sakgurunge kekonfirmasi COVID-19. Petang 55 warga iku sempet nyambangi pasien iku. Jare Sudarmaji salah sijine tokoh masyarakat wong 5 sing cedhek pasien wis ngelakoni swab barek karek ngenteni kasile. Sauntara iku cakning dalan mlebu nang Dalan Ontoseno sempet ditutup. Ditutupe dalan iku dilakokno cek akeh warga sing riwariwi nang tengah isolasi mandiri warga kono. Lurah Surodi Kraman Mastina ngomong, petang 55 uwong sing kontak raket barek pasien corona ape nglakoni tes swab sing diagendakno mulai tanggal 7 Oktober meneh. Tes swab iki ape dilakokno gentenan. Tes swab ape dilakokno nang Dinas Kesehatan kono. Sauntara iku dikarepno nang kabeh warga sing ape nglakoni swab gawe tetep nglakono isolasi mandiri nang omah ambek ngenteni sampai kasil swab metu. Eka Patria, CTV.